Mangan maing. Bontot. Pakai bi. Dai, Mama Jo. Kok semangka wae. Oh, dite. Delok di bagus. Delok i. Kok-kokno. Halo, guys. Mama. Di aku ora bawa es krim e. Kok bawa es krim? Kok teko ditani es krim, babarane tuku Tatos kuwi. 500. Kayak kelet mau jare njaluk bakti. Ah. Terjambu anu. Bapak kok kotonan moto mang, Bu. Kakang mulai. Ning kuwi ning omahe dhewe. Mlaku srepet-srepet kok kedele medoke kuwi. Kotonan moto. Kotonan moto mak aku. Nek tak cekno. Ora ning omah wae. Melok numpak motor. Mak, kamu tau? Nyipat. Dari jam 3 kok roh. Jam loro. Mulai ki mang kok seripit-seripit bayani. Wah, kotonan moto mak. Cekakan aku. Kata-kata biru atau larang. Walah yo mbah ya mak. Atik model mungkin nanti gue montoran mulai kate HP. Aku kok ada model ngono barang. Yo sekitar adan ngono. Heeh. Makan nuwun. Sing Asar. kita mana pengen melok. Siapa? Ijo, bang film aneh. Pengen. Ijo, anu nolak ngono ijo ngono. Aku ora di kerja ijo kok ora marake ora dindekno mang apa rek. Alap tak. Saarep sabate kaya bok. Saya mang lu anu tidak pakaian. Wong. Jare apa iki kaya. Waduh, enak banget. Marung dhewe to. Dan ya Enak kae di warung. Enak Cek. Mantap. Ya kok jalan kae ke anak itu. Ben kita bagus ya. Ah, lek. Ya. Oh, tambah nak. Mangga ini. Mantap. Aku ke bapak i. Kan bapak i aku. ana ade ngono dapat tangan. Gabok kuwi. Cek yang. Kan bapak i aku. Lu dibelekno ning kandang. Kabuk pangan. Iki kowe wetan terjam. Itu paling mangga. Mangga. Kae nang pakku, kae. Mana? Wah, enak Kai bakal. Mantap. Agak kena sobok. Yo, karu ini lho. Lho. Awi. Enak uyap sih. Lalu rata. Kai bakal. Ini goreng juga. Takon goreng. Lah banyu lang ra nang telap-telap. Weh. Enak Aku tanu salah dek. Kalem gadung. Mangga kecil. Mangga kecil. Banyune kalau Mangga olem. Enak kedandapan ra. Mangga. Mangga. Sesuk paling ki nggo solar. Wah, ya. Mama si kuning. Anu agak anu ti. Aku untuk menganu urung banyu. Nang tangan ndak rantai. Dayung. Dada rompang-rompang Tiga kok rumah. Enak. Mantap. itu dia. Kok alot lah? Satu enak. Iya. Iku lepat takoni sampai mati. Siapa? Iki ora roh. Wong di? Coba tahu bapak Oh, kepesan Bambang. gitu. Kau iren mak. Apa sih mati? Iku lho kucing Memang apa ngawat? Ngawat siapa? Bangulan kok. Kau sendang? Enggak boleh. Kok aku ngene min dahar melok mbek lu ati. Aku lu.
Orang dari. Kok kono nang urung ana berita iki? Jam Aku ning 4 kono. lah kabeh jebuk urung adus. Aku yo mulai ya, Mak. Aku wadan ngasar mang pede godika mulai. Dika mulai kok. Paling ya keluarga iku. Sing win kok ya krungu aku ngono. Dedek-dedek niku. Tapi apa ning sendang jare mbok ape tahlilan tapi apa mang rono ngono. Jadi mak emang Sing ngepit. rono tatine. Ana kuwi. Mbak, itu ora jengkar ya. Nek nek wong mati-mati gak jengkar. Nah, paham. Ono kok. Kayak nang karni. Kan dile, Mak. Rawat siapa? Buyut. Seneng main. Di. Aku ngene. Ono lah ya loran. Muni nape nglawat kok amunah kok wong ki kutok ora dindari ning mas apa. Barang kok ora dindari apik geso aku meneng aku jalur dhewe kok ulem barang. Nek mati ya apa? Aku nang kono mang urung. Dindari ke esuk. Dindari ke esuk jare ngora. Besok ya nek kering. Ijek kering. Ijek kritis. Ora dindari mung ora dindari. Ya aku kok urine rene wong etanan blas. Aku lamun nek anku ape muni titip ngono aku ngatus sebok glendang. Aku munggo neraro. Ayo kok salah. Lah yo. Oh tiwake kok untung ora ana wong runtung yo. Ketok. Aku jaluk mangga. Gak suka? Metu kene iki lho, Mas. Gak suka mak jare. Seneng mangga. Enuti. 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 Kok diolah-olah jajan kon iki? Maru mangga kok. Apa? Kok kene kok nduk klawu to piye ya, Bu? Apa iki? Kok Piye? kok jaklo sayur ngono lho ya ene. Ngono apa ya ngene iki? Sego aku mah. Sego. Kesu aku. Iki jalan kono pi. Heeh. Mbok Enggak, kabeh Sikil kali. Emang jumbo aku. Mak gak nglawan wong nek kakekane ra nglawan nyaine buyute ra nglawan gak saru. Aku ngono. kalau mati ya sore mang Paling yo lagi kemangno. Mak aku tok kono tapi wis serenang wong. maksudnya wis apa dibudalno. Wong kono mah budalno bar dirapati lagi dipikir kaya wong kene setilahan ku lho munggah mudhun nggawa dimben lemah sik lho. Nek wis apa budal Agak gendong. Gendong heeh ora kaya wong kene maju mundur malah dienggo dolanan ngono kuwi heeh dirapati. Anu kasih ngono. Tidak nanti. Dolanan misan ora wis bar Ganti pegang lagi. Mbak, ini mbok video to ora? Apa itu yo? Krungu apa saja. Tapi itu kan emang standar bapak koconan motor. Bangar malah ngene. Kok pasane guyu tas nggo apa diguyu wis rasing nek tas aku ngono. Ada ruwatan pinggir-pinggir gedhe kok tak kon tibul kapok aku. Numpak motor sapa le, Mak? Kok kamu? Ya kok apa? Sing arep tak takoki guys. Sesuk oh ora biran sing nyopir. Sing kurang yo nek Harso ndak ro Surabaya malah ngono wong. Ngenyek malah. Ora kuwi. Anak elek-elek melak-melak elek.